Du du du. Duhai senangnya temantin baru. Shalalalalala. Duduk bersanding bersenda gurau. Duhai senangnya temantin baru. Pengantin baru. Duduk bersanding. Pengantinnya kerungu apa penyanyi muntah. Kok gini tanggane? Yo Mas Dodok, Mas Komet jatuh di tindak panggung. Ayo konco neng gisik gembira. Hale-hale. Matur sembah nuwun Pak Dargo Soibu. Ing kandangan ingkang kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sak kanca. Ugi sampun pareng rawuh. Ya. Pak Dargo Kos Soibu. Alhamdulillah wa syukurillah ya. Penjane Pak Suhadi so Bu Atik terus liyani ya SPD kepareng iso ngrawuhke dagelan sing lagek naik daun dan dagelan sing lagek kondang-kondange Mas Komet dan Mas Dodok. Matur sembah nuwun. Nggih. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk. Wilujeng dalu Mas Dodok. Pak Kangko panggih malih alhamdulillah pripun pawartosipun jenengan Pak? Alhamdulillah sehat. Sehat nggih. Nggih, Dalu niki luar biasa Pak. Luar biasanya apa Mas? Istimewa penontonnya. Penonton. Nggih. Ini membuktikan bahwasanya masyarakat wonten ing Pangkur utawi wonten Ngawi pecinta sejati budaya wayang kulit. Luar biasa. Tepuk tangan kagem sedaya warga mriki luar biasa. Nggih. Niki wau mawon kula dugi mriki mawon Nggih. sudah dari radius 1 kilometer. Itu jalan sudah macet total. Macet. Ngantos kula niku dijemput kalih Hansit utawa Linmas. Niku Linmase terginas, Pak. Sapa kuwi? Duka jenenge wau, nek salah Salim napa Amir ngoten lho. Lah kula tau wingi beto mobil lagi ambake beto kendaraan roda kalih. Oh iya. Ngoten iso ngomong.
Lha kaya Linmas porosi aku. Antare ra kaprah. Mula ning nyuwun sewu dalu niki kula seneng sangat, Pak. Bombong manah kula. Sebabe kok Bombong seneng? Ditimbali mriki teng dalempun Bapak Suhadi. Wis ketemu karo Pak Suhadi? Wah, sampun jagong wau. Weh ngono. Yayine gapyak semanak wis mboten kados Pak Suhadi kok. Nggih. Nembe dugi mawon pasugatanipun banyu mili kok. Ngomongi kok. Kula rokok ser. Heeh. Dahar ser. Heeh. Darane Pak enten wau teng mriku enten pecel. Heeh. Tempene Pak. Tempene piye to? Mungah-mungah. Lagek dintas ke wajan terus kon dahar kene mak ties kados kembang api. Ning kula nggih alhamdulillah. Iya. Niki nyuwun sewu nyuwun dugi mriki jam pinten, Pak? Udakara nggih magrib aku sampun. Alhamdulillah lancar nggih perjalanan. Lancar alhamdulillah lancar. Alhamdulillah. Pokoke nyuwun sewu lek enten napa niki kados ngeten niki niku sae, Pak. Nggih. Wonten mantenan kok nanggap pringgitan iki sae. Nguri-nguri budaya. Nguri-nguri budaya leres. Budaya ingkang adiluhur diuri-uri. Nggih. Mboten kados tiyang nggen kula. Piye? Tangga kula niku enten mantenan malah nanggape son herek. Wah. Dadi tangga keparon niku langsung Ya iya mboten napa-napa wong senenge dhewe-dhewe kok. Nggih, senengene ben. Apa ta, Mas? Kok jawal-jawal kowe pengen ngomong karo dalange. Iya, karo macange. Nggih. Iso omong. Iso wong kok. Oh iya, wis ndang ngomong. Nyapa to, Do? Kowe iki lek omong ape ngendikan kali Pak Dalang niku sesepuh lho, Mas. Paling gak diunggah-ungguh tata trapsila. Lah emang gak kaya kowe ngono to? Kowe iki wong enom apa wong tuwa? Nom. Nek enom ki yo diunggah-ungguh paling gak ra nduk bungkuk sing dingkluk nyuwun sewu. Lah ngono to. Omong ngono to, kuwi omong ngono. Tata krama wong Jawa ki aja ninggal tata krama udhanegara lan tata susila. Nggih, leres ngoten niku. Wong Jawa iki kudu njawani. Mergo dilarike dadi wong Jawa, ya kudu iso ngrungkepi Jawa ki kepiye sing kebak tata krama. Soale dhewe iki termasuk dagelan percontohan aja sampai elek di depan masyarakat sini, jangan sampai jelek awake dhewe. Kok piye to kowe? Piye to kowe iki? Udhanegara barang ditata ya to. Iso apa ora to iki? Kowe lambemu kena rawe apa biasane ya? Lah nyapa? Aku ya arep omong kok hau-hau. Lho, sopan santun unggah-ungguh kudu Lah iso. sire kon ngene. Iya to, lho mlaku. Kowe iki dagelan apa maling wayang? Piye Gelmu ya sing apik sing biasa nyuwun sewu Pak Dalang. Lah madhepe rono. Nyun sewu Pak Dalang. Nggih. Pak Kangko. Heeh. Nggih, matur nuwun. Kula saderenge kata-kata niki kula badhe nyun keterangan. Keterangan apa? Kula mungkin derek sinten, Pak? Niki mungkin kula derek sinten? Nah aku melu Niken Salindri, lah kowe melu sapa? Sing ngebel sapa wong? Ora genah kok. Mboten enten sing ngebel. Lah kok kowe rene? Lah duka niki ya. Lah kowe nyapa to nyalane aku kuwi iki? Lah kok iki awake dhewe piye lho, Dok? Lho lah aku jelas nyuwun sewu sing ngebel manajemen Sakti Niken Salindri, Pak. Iya. Mas Dodo tanggal sekian kosong lho. Dengan kali Pak Kangko. Wayangan teng ngene babatan mriki. Pak Suhadi. Pak Suhadi manten. Lho lah kok kene sing ngebel? Lho lah kowe malah macak mrene nyapa? Lah kancamu ngono, Dok. Lho kancaku kowe tak omong to, Met, wis tanggal sekian nggawa pakaian karo nggawa make up, nggawa Ayo, blangkon. berarti ya tanggapan. Ora, sapa sing ngejak tanggapan? Gawakno ngono tok. Takon gawakno nyapa kok malah munggah macak. Iya. Monggo. Piyambakan. Tenan kowe? Gak omong tenan. Ora apa-apa. Pak Suwati nyuwun sewu diseseni sedaya warga mriki, Pak. Dagelan setunggale mboten purun omong, mangke lek mantung mboten sadh dibayari nggih, Pak nggih. Setuju napa setuju? Cocok. Ora kebayar kok cocok to Mas iki. Aku to? Iya kowe. Aja ya bayari. Lah kowe kok omong cocok. Oh tak kira kono. Wong kowe kok iso. Alhamdulillah pokoke wujud syukur alhamdulillah dalu niki timbalan mriki Bapak Suwati luar biasa. Kowe ngerti ta sing digawe Mas? Ngerti to? Sinten? Ahli iki mok kouru ngono. Kuru tapuk lho kowe iki. Wong piyayine Wibawa. Lho pancene yo iya no. Gagah piteksa Bapak Suwadi. Heeh. Sapa? Pak Suwadi to? Sing ndi piyayine? Menika wau lho sing radi alit. Arep ngomong krempeng yo gak penak to, Dok. Lho malah ngece. Lho kuruan ning Sembodo. Sembodo. Ora sugih swara ning kabeh iki sunyata. Leres, tidak banyak bicara tapi banyak kerja nggih kados Bapak Suwati ngeten iki, Mas. Ngono titik-titik ra omong-omong doang. Ngono lho, Mas. Nggih. Ya apa ora? Mbuh.
Kok mbuh piye ta kowe iki kok omonganmu kok nggih nyuwun sewu wong kula nggih nembe pindah mriki, Pak. Wah, diperkenalkan dulu. Kok menawa ana sing ngurung tepung. Lah nggih ngoten niku. Kapinujon dalu menika nggih dirawuhi Gusti Pangeran Haryo Benawa putra ratu saka ing Keraton Surakarta. Nggih wilujeng dalu Gusti. Mula lek mundhagel kudu sing becik, kudu sing tata, udon karo digondheli. Nggih. Wis pokoke remen sangat Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi sing jawab salam kula kanthi semangat, kula dongaaken mugi-mugi awet sehat. Awet panjang umur, awet kuat, bojone tambah papat. Wah. Itu. Enek sing wedok nyodok bojone yo. Ayo rabi yo aku wetok. Mboten sing wingking niku guyon. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh mriki tansah pikantuk berkah barokah Allahumma. Amin. Nyuwun sewu nderek ditepangaken Bapak Ibu nami kula Dodok. Kula mijil saking tlatah Bojonegoro. Nggih. Alhamdulillah saged sowan mriki tinembalan mriki matur sembah nuwun ingkang ngemugati Bapak Suwedi. Ugi kula teng mriki mboten piyambakan, kula beto rencang kula nggih menika pesenane Pak Suwedi, beto dagelan tolak pagebluk. Iki mangke saged dibeto kalih Pak Suwedi. Kowe ketoke nak karo aku kok kemiren to, Do. Nggih to, Pak? Ketoke omongane yo Imet. Kalah ganteng ngono ketoke bingung. Sorry, Bro. Aku meneng yo kok manis, aku omong kok manis, batinmu ngono ta? Itu hanya pemikiranmu saja. Ya wong sakmene mbiyane iki lho pengen ngerti sapa. Lah iki santri radio 1 kilo ditutup, pengen ngerti komen ngono. Kowe iki jenenge gak sadar diri, sadar posisi. Nyapa? Piyai sak menten mbane iki sing jelas nggih pengen ngertos wayang dalange Pak Kangko kali bintang tamune Dik Niken Salindri. Nyapa kok pengen roh dapurmu kuwi? Alah lah mbok ditakokne. Oke, Takokne. Buktene ya. kula buktene nggih, Pak. Buktene takon apa to? Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang rawuh pengen mirsani Niken apa komet? Mirsan apa komet? Komet e. Kok ndak kuwi mbok bayari 50.000-an. Apa Ora, kuwi lek daerah kono. Nek daerah kono beda tak kono. Nyuwun sewu niki teng mriki sedaya pengen mirsani Niken apa komet? Krungu kowe. Cithakmu krungu. Kuping. Kono dok. Kono urung. Engkang sebelah mrika nyuwun sewu Pak, nggih jujur Pak, kula bantu to Pak. Lah nyapa nangis iki? Ora nangis jenenge wong golek swara kudu macak melas, aja mendolo malah ora dipilih. Ngono lho. Nyuwun sewu ingkang teng mrika Bapak Ibu nggih tulung. Sengengesan. Nyuwun sewu pengen mirsani Niken apa komet? Matur nuwun. Suaranya terus gede. Aku gak gelem ngene iki malih to. Oh, Sardulo. Sardulo. Yo, Pendekar to iki. yo pendekar. Oh iya. Nyuwun, ya iku nek kowe ndang salam dhewe ngono nek jere pengen ngerti awakmu. Oh, dadake sakmene kae iki pengen ngerti apa jenenge karo komet. Iya to? Mula dikeki wektu kanggo salam karo warga. Nggih, Pak. Asline sing ngendikan ngoten niku terus guweten ya Allah jan kon aku ngomong Niken. Gen tak ngomong kae. Njajal kaya ngopo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tenan. Yang sewu Bapak Ibu mbabatan niki nek enten salam dijawab nggih. Kita saling mendoakan. Niki aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok malah padha cengengesan to nek salam niku. Kri Sukri. Piye, Ji? Jaji. Kowe iki bahasamu kata-katamu salah mulane ibu-ibu warga mriki Iki mukadimah lho. Mukadimah tapi kata-katamu salah. Masa iya? Iya. Sing bener. Mulane ibu-ibu padha guyu sing bener ngene lho Mas. As-sholatu wasalisik to tak ajari sik kowe aja melu-melu sik. Ngene lho Mas. As-sholatu komet. Apa to, Dok? Kamu diem dulu. Aku meneng aku gur umi-umi ngene, Dok. Kamu udah umi-umi itu ganggu konsentrasi aku tahu.
Waduh, rupane kaya mangkok ada. Konsentrasi. Mangkok nggo ngupruk cengelmu kuwi. Nesu. Ora nesu aku. Iya, tak meneng. Meneng cep. Nyun sewu lho Pak nggih kula bener yen. Benakno. Kersane mboten salah kepaham, ngoten lho. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Ngono lho Mas. Berarti kurang ambiak. Ambiya ki pari to piye kok anbiya. Apa? Anbiya. Apa piye? Bar mangan apa kowe? Kenapa? Kok kaya LPG to, Dol? Lah aku ya bar mangan sisamu mau. Oh ya aku dhewe. Ayo kowe punjure ning nggonmu kuwi. Iya. Ayo teruske. Ama batu. Alah lho apa kok terus ama batu. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Lho. Dalu punika enten napa to? Lho. Jelas wayang mosok ngene tahlilan, Cluk. Nenek wong sambutan mbok menek. Aja ganggu. Dalu menika enten wayang. Adicaranipun nggih menika ngunduh mantu utawi ngunduh manten. Biasanipun lak umum menika ngunduh niku rak pelem. Ngunduh jambu. Lah niki kok ngunduh mantu. Lah terakhir Meneng. Ngunduh mantu menika ateges. Bapa ingkang mugati. Lah meneng kok kemeruh. Apa artine ngunduh? Lah nggih niki kula susulke. Ngunduh menika ateges ngun saking tembung menika ngundangi tangga teparo kenalan bola-bola para kanca. Duh nika nduduhke marang para bola-bola ingkang dipun undangi niki lho anak kula pun mantu pun dados nganten. Wis meneng. Niku ngunduh mantu. Lah sinten to mantune utawa ngantene? Sapa tuh ngantene? Mbuh. Ngantene Mas Mbuh. Kale anu. Mas Rema. Nggih. Mas Rema kali Mbak Yulia. Mas rematik. Rematik iki penyakit loro, pegel-pegel. Nggih, putranipun Yono Tengan. Kok saya ana tengan bocah kutluk. Lah kuwi lho tulisane ana. Iki sing diundang iki Pak Yono Tengan. Walah, lah iki Yono Rabu berarti iki. Yono. Lah kuwi undangane ning kene iki. Pak Yono undanganku keri. Yan kile yan. Kowe aja yan-yon rung kenal kok sok. Itu rong Nggih Pak Yono Tengani Pak. Oh iya, sing diundang. Iki sing maringi sapa to iki? Lho ki mau to. Sing gadah dameli sanes Pak Yono Bapa Suwadi. Suwadi. Wau sampun diwerdekne kalih Pak Dalang Pak Nggih. Suwadi. Nggih. Ngoten kalih Bu Atik, Nggih. terus liyane SPD. Menika luar biasa lho. Nggih. Pegawai sedaya mantune pegawai sing dados nganten nggih pegawai nggih Nggih, Pak. leres. Luar biasa. Wis saiki. Pak Suwadi nggih kejaksaan. Lah iya. Ibuke Bu Atik. Lah ya kuwi saiki. Lah dek saiki Biyen sejarahe nggih napa ingkang dipun ngendikaken Pak Kangko wau. sejarahe piye Wah, Pak Suwadi adu pitik bentino. Lambe. Ya omongane aja ngawur rek kowe iki. Hati-hati lho, omong karo piyai kejaksaan hati-hati lho. Apa sumpah wong penyanyi kejaksaan tau disel ya Pak Suwadi kuwi. Ngapa? Kowe iki wong iki saking fair lho to. Aku karo Pak Suwadi ki ora kaya wong liya. Berarti wis kaya dulur dhewe. Jadi sapa? Lho. Lah jere wis ra kaya wong liya berarti dulur dhewe. Padha, mate padha-padha. Lho, Berarti kanca CS ngene. gae. Lah maksudnya piye? Ya padha-padha ning alam donya ngono lho. Senenge. Biasane kok ngomong Pak Suwadi kalih kula niku tesik batah tesik Ora. dulur. Ora kuwi lho to Nah, undangane. nggih, niki undangane. Nggih. Niki Nganten to. nganten wis jelas nang Nggih. nganten. Menika Mas Rema kalih Mbak Yulia. Yulia. Ditungakne mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah Warahmah. warahmah. Allahumma Amin. amin. Pokoke pesen kula kangge temanten kekalih nyuwun sewu Pak wong kula ngeten-ngeten nggih pun nikah riyin. Iya iya iya. Paling gak nggih paring pitutur lah sithik-sithik. Ya lek pendidikan pinter mantene nek bab pengalaman sing pinter kowe Mas. Oh, nggih to, Nggih. lahir riyen kula. Oh, bener. Usiane nggih tuwa kula. Nyuwun sewu lek pengen bina rumah tangga kersane awet langgeng niku kuncine gampang Mas wonten 3. Apa? Ingkang sepisan niku jenengan nek rumah tangga bina rumah tangga niku ampun rebutan bener ning kudu rebutan salah. Jadi titik-titik sampean ngomong salah njaluk nyepuro karo pasangane. Insyaallah sampean amangke rumah tanggane awet tur langgeng. Kaping kaliye kangge Mas Rema. Jenengan niku kepala rumah tangga. Jenengan kedah sembodo Mas Rema.
Dadi apa sing dijaluk kali Mbak Julia sampean turuti. Sesuk tuku ali-ali, turuti tuku ali-ali. Sesuk tuku mobil, turuti tuku mobil. Yo. Sing wedok saurunge njaluk dhuwit, sampean paringi dhuwit. Ngono, sembodo. Omonganmu ora masuk belas. Takone wong sakmene mbiyane lho. Nyapa? Tuku ali-ali tukono, tuku mobil tukono. Lah kuwi sing duwe, lah sing ra gablek piye? Tapi tuku nganggo apa? Godhong. Tutur nganten dirungono wong sakmene mbiyane kok ngawut. Ngawur piye to ngawur? Nyatane kuwi wis tak budayakno ning gone bojoku. Bojoku dingi tuku skincare 2,5 juta. Ah, kowe sing goblok. Lah nyapa? Skincare kok ngantek jutaan. Skincare. Anggonku wis sudah 5 bocah putih bojoku kok. Mas skincare ning gone apa nggone kesehatan lho, Mas. Alah. Dokter lho. Ora usah pamer dokter. Lah kowe 60.000 ki skincare ndi? Skincare Avitek kuwi wah cepet. Ser ngene putih. Jadi pemakaian habis sisa enggak salah kuwi langsung dadi kuwi. Tangi turun. Kuwi ora skincare. Apa? Avitek kuwi cat tembok. Sing penting rak putih. Putih tapi raine bluduk. Lah iya. Lah iya piye? Seneng nek bojomu raine bluduk. Lah nyapa tak nggo dhewe ya. Paksa. Layakman kok dhewe bojomu kok ngene tiba kene raine bluduk. Kaku. Kangge Mbak Yulia, gitu. Sing ketiga iki mau. Sing ketiga. Ya ketiga. Kangge Mbak Yulia, sampean kudu perbanyak sing jenenge senyum sumeh kalih pasanganipun. Nah. Dadi misale kok Mas Rima mantuk saking merdamel niku jenengan senyum. Loh, perbanyaklah senyum. Rumah tangga mesti langgeng. Nak niki masuk, Pak. Masuk. Lah bojone Mas Dodo teng jeding renek sapa-sapa ya senyum. Enek tamu ya ngene iki. Terus. Ai senyum. Ya. Iki merongos Aja ngaku lho, Dok. Aja ngaku piye? Ora, kae cuma mukake kemunduran ngono lho. Mukake kemunduran berarti lambene kemajon. Lho, aja ngomong ngono. Wong-wong wis mesti wah merongos kae ngono. Lah nek niki kula bantah, Pak. Bantah piye? Mangsane wong bojo mrongos kuwi gak enek faedahe utawa manfaate to piye? Ya, Pak. Nyatane bojoku mrongos kuwi dimanfaatno karo Indomaret Oh, dikontrak? Lho dikontrak Mas 2,5 tahun. Indomaret karo Alfamart. Karya apa? Karya ayam. Bagian apa itu? Iya kuwi dikontrak terus. Dadi dikek ning ngarep lawang, Iya. ya lawange Indomaret nyuwun sewu Ah, Pak. iya. Bojo mrongos manfaate niku. Nggih. Dikek lungguhan sing apik. Iya. Anggere nek wong apa tuku teh botol, ngene bojoku wis ngene. Cetak. Walah dadi cukit. Cetak. Piye? Sakno. Tutur nganten ora masuk blas. Lah kowe pituturmu kanggo nganten apa? Sementing kagem mantene muga-muga bahagia enggal-enggal pun paringi putra. Sing sepuh-sepuh ampun ganggu temanten anyar. Nah niki penak wis di kamar dhewe. Lho iya no atase nyuwun sewu. Pak Suhadi. Pak Suwadi wong mampu Nggih, sugih kok. beda karo aku biyen nganten anyar, omah ya anyar. Lah nyapa? Ngomah ya anyar, kamarke urung eneng gedhe kene to. Iya. Urung tembok ya wis dadi siji. Iki Iya. nganten anyar malam pertama kan aku ya kan ape berbuat to wong jenenge malam pertama. Berbuat. Lho sak kamar iki ndelah kok nek misananku. Iya. Cah cilik kae. Iya. Kelas 4 SD. Enek mbae nganten. Bae nganten yo turu kono. Mbae bojoku. Lah kok ya sak kamar. Lah terus piye iki jadiane? Aku kan yo ora iso polah to, Pak. Heeh. Aku Terus malam pertamamu piye? Gak apa-apa aku ora kurang akal jam 09.00 aku paling bae turu aku. Iya no. Tak enteni. Wis kesel kok Aku terus tak lirik kok yo urung turu aku ngono. Mbahmu kuwi Heeh, aku wis dolanan HP neh jam 10:30 iki aku eling. mesti turu. Urung. Yo urung turu. Lah kok iso urung turu ki? Lah yo aku yo gumun piye ta aku wis gak betah aku ngono. Joto wong anten. Jam Anten anyar panas-panas. setengah siji wis ki jelas turu. Mbahmu mesti turu. Iya, HP tak selene aku ngene. Lah kok jek melek. Kok mbahmu kok betah melek? Lah ya umur 75 lho ki padahal. Oh, 75. Lah kok Mbah kok dereng sare. Ora kono lho. Aku pengen ngerti polamu. Oh, Mbah kurang ajar ngono. Mbok yo aku kei kesempatan. Ya apik mbae kan lak suwe ra disetrum to. Muga-muga enggal gadah putra nek saged sing kathah niku penting. Minimal 3. Nggih Mas Kanten nek rungono iki. Mas. Tenanan iki? Kowe iki lho kowe kok galak-galak ngomong sing nanggapi ngantene kok kowe galak. Nganten wong tuwek aku kok. Oh ngono. Iya to? Berarti kudu Mas Rema iki to? Mas Rema Karo Mbak Lia minimal 3. Lah nyapa kok kudu 3? Lho kuwi nek tujuane.
Tujuannya apa? Anak telu, besok ben sing ape bahagiano awake dhewe niki tenanan, Pak. Oh ngono. Nggih, sing loro kuwi mau di sekolah sing dhuwur sing pinter. Ya. Sing siji digoblokne. Tuh. Sik iki sesat iki. Iki wong tua sesat, Pak. Wong tua sesat. Anak iki piye-piye dipinterke kabeh. Dipinterke kabeh dadi wong sing apik. Keliru. Kalau ngomong itu pakai logika, Mas. Lah iki kurang logika piye? Awake dhewe iki rumah tangga saya tuwa lho. Iya. Iya ta? Iya. Nek wis tuwa, apa-apa ki kudu disediani, kudu dipapakne. Iya. Lah nek wong telu mok sekolahne pinter kabeh berhasil tugas nang Jakarta, tugas nang Papua, soalnya tugas nang gone pemerintahan pusat. Iya. Lah awake dhewe wis tuwa, bingung lho to. Iya ta? Nanti itu anak-anak kok gak enek mulih ya ora? Ora enek sing ngopeni. Lah iya sing loro tok dipinterno ben dadi pegawe. Oh. Sing siji digoblokne kuwi butuhe ngunggoni awake dhewe masa tua. Si aku takon. Kowe ning keluargamu ki dulurmu enek pira to? Telu. Enek telu to? Iya. Kowe terus Ya aku ngguri dhewe to. kowe guri dhewe. Heeh. Lah sing loro padha ning ndi? Wis nang gone anu kejaksaan juga. Oh, kejaksaan. Coy nang Polres Ning Polres. Rembang. Sing nomor 3. Aku. Kowe sing nang omah ketoke. Hmm. Oh, ya bener nggih leres, Pak. Leres omongane ki ambek wis leres, Pak. Berarti sing goblok iki. Sing goblok dhewe niki. Kowe iki berarti apa digoblokno ngantek entek ngamek bumi telas kowe digoblokno kowe. Berarti termasuk berhasil. Sapa? Wong tuaku. Aku ki lah yang digoblokkan. Mulane to wong iki Nek aku dhewe. omong sak omong dipikir kok omong kok iki jenenge senjata mangan tuan. Iki kita iki ning asline tenanan gawe sing akeh ya Mas ya. Gawe sing akeh. Ngono. Niki pangling gak awake dhewe paring panglipur Ya. menika nggih Pak nggih. Ana gamelan, ana musik. Nggih. Heeh, guyon mari kena, Nggih. gojekan, tetembangan. Nggih. Heeh. Terus ngendikane wau jenengane Apa? napa leres to Pak? Apa? Mangke limbuhan didawak-dawakne. Heeh, rencanaku limbuhan nganti 2:30. Pak. Apa? Jenengane Angsal pesen king pundi to Pak niku? Angsal dawuh saking pundi niku? Saking anu Pak Suhadi. Ah, kleru. Lah piye? Wong wau pesen kalih kula mboten ngoten. Pesen piye? Mas Dodok, Mas Komet, mangke limbukan mboten usah repot-repot, gampang wae. Limbukan mangke rampunge ngantos sak jegleke listrik. Nek niki pun jeglek, mangke awake dhewe rampung. Lah mbok saiki jeglekne ngono ya. Ayo, golek sekring ngono lho kok iso. Menghibur. Ora, nggih sak madya. Sak madya, sak perlune, Nggih, gitu. sak perlune. Menghibur kangge temanten kekalih wong nganten anyar iki nganten cek anget-angete to, Pak. Iya. Dicek romantis-romantise, Pak. Betul. Saestu. Ah, Terus niki terakhir Mas nganten Mbak Rema Mas Rema kali Mbak Julia sampai nek bina rumah tangga iki usahakan sampai nek maringi panggilan kepada pasangan itu panggilan yang mesra. Nyuwun sewu. Contone kula mawon, kula lek kalih bojo kula niku panggilan mesrane kados tiang-tiang luar-luar, Mas. piye? Dadi bojoku nek nyeluk kula nyuwun sewu, Pak. Piye? Bojo kula nek nyeluk kula Abi. Wah, api. Nggih. Kula nek nyeluk bojo kula Umi. Wah, ya. Kula mantuk saking griya ngoten niku. Tok assalamualaikum Umi. Heeh. Kono yen jawab. Bojomu jawab. Abi ngono. Ini sampean ya percaya, Pak? Gak percaya ngomong ya. Lho iki kul wae ra apal kok. Celukane api. Umi. Oh, alah potonganmu. Kulo dirapal piye kene ngaji ya tenanan. Aku jane isin di Mesra, hadapan masyarakat Babatan dan sekitarnya. Isin kok Iki budal. mau dirasani lah butuh kok ya. Dirasani piye? Dirasani lho, duduke kae to ya ampun. Wong adek gak urut ngono ki dire. Kok ora urut piye to, Mas? Urut. Nah, tiang urut iki kados kula lho, Pak. Piye? Ada kepala, gulu, awak, sikil lho niki urut. Urut. Nggih. Lah iki piye? Lah niki bar kepala kok bablas awak, gulune ra enek. Ora ndi gulu. Duwe ndi? Iki gulu. Oh, gulu kok rekoso ngono. Rekoso piye to? Gulu mbok tuku sing dawa ngono lho. Gulu apa? Gulu banyak. Gulu. Oh, duwe gulu karo rai pas dibedake. Wah, nek diceluk penak Pak nanti gulu ki. Met komet. Dalam. Wah. Lho aku nggih ngoten, Pak. Lah niki celukan, Pak. Dok. Dalem, Pak. Sawah. Iki paket apa dari kepala bablas awak. Pancen kula niku menungso sing katan gajah. Nyapa to? Kowe kok kalah gawe emosiku to. Oh niki menghibur kok malah emosi. Menghibur. Enek kok saya ngwiri to Pak karek otak. Sing iso kuwi kok. Soal. Piye to kok awake dhewe iki kudu enek manajemene. Ya, ya. Heeh. Nyanyi kandung temanten, Mas. Oke. Oke. Nanyar yo ngaten lagu-lagu sing wis terkenal ngoten niku. Apa contone, Mas? Dok? Lagu mesra paling gak lagune sing cah gaul. Duhai sing three. Apa lagu Kanggo nganten. Lagune piye, Tri? Luar negeri lho to.
Lho, lagu Pak Kangke mboten paham. Orang ngerti aku. Serius, sing penting kanggo nganten. Oh, kanggo nganten ya coba tak pengen krungu. Lagu luar negeri nggo nganten enek to? Anten. Piye? Cuy. Cuy. Enak ya iki. Enak no. Tak siara ora? Gak usah. Oh, gak usah. Lagune sithik kok, Mas. Piye lagune? Dak trino gentrino gosari rivolo valabul jeneng kedel celana mandel nganten tanganmu lho mesti kok sing anggur demek fresh care kok terus demek lambene kancane. Aku mah nganggo fresh care kok panas kabeh kok. Apa Ya, ngono. Lagu ki sing genah sing apik kan yo enak. Piye? Ayo. Aku lho. Kuncine apa? Kuncine anu C Mas, C. Ah iya, Paling oke. C. Wis ranti kunci liyane kok ya. Duhai senangnya temantin baru. Siapa Mas? Anu ki pelok barang. Aku perang-perang dina kuping kurang ndek basa Mas, ngapunten lho. Gak apa-apa tekamu sakmono men bosok repe. Du du du. Duhai senangnya temantin baru. Shalalalalala. Duduk bersanding bersenda gurau. Duhai senangnya temantin baru. Pengantin baru. Duduk bersanding. Ngantene krungu awakmu nyanyi muntah. Kowe padha karo nyepelene suaraku elek ngono to. Bahasa omongnya, gak enak suarane ngono sih. Gitu. Karena nek suaraku Pak rapenak mbok ya suaramu dhewe. Lah aku wis kene wis ngerti kabeh nek suaraku iki piye. Kowe kok kat mau kok engkek sombong cutek kok dina iki kok. Siarno. Oke. Innalillahi wa inna ilaihi. Apa nyanyi malah nyiarno mayit. Lah jere mok kon nyiarno menapa kula salah to, Pak? Iya. Siarno, yo tak siarno to. Karo penontonnya jak komunikasi itu. Oke, baik Bapak Ibu yang hadir di sini masih semangat semuanya. Tasih semangat, Bu. Pokoknya sedaya seger waras nggih. Ya. Baik, hadirin semuanya berbahagia, Bapak, Ibu, babatan yang istimewa. Langsung saja tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Coy. Binatang yang satu ini. Piye? Tak panggilin bintang kamu. Bintang ki nek cerah. Lah kowe surem kaya rawa sih. Ya kowe pasangi dop. Dopi kaya hari-hari bayi dikedop kok. Enak iki kok. Tak panggilin bintang tamu yang satu ini, Coy. Artis yang bekirot ini, Rikot ini, artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana, Tahu maling barang oleh sudah terkenal di mana-mana. Yo, sama-sama kita kasih lemparan batu batako. Ada siapa dia kalau bukan komodo. Koma. Kok ning Lah iya. orangnya sepot sithik-sithik Mas. Dikasih sempat ya, dikasih sempat ya. Kok ya nang bumbir. Ya, dikasih Yuk, sempat. Cak, koma. Come on. Matur nuwun lho, Mas. Sepote jan bisa saged menyemangati. Adicara sarajengipun menika berobosan. Mayite sae napa sae? Hei. Gal. Ya maaf sayang malah ganteng. Enak kintang tenang tak kintang tenang kintang tak kintang dang ding tung trep. Maaf. Arep nyanyi kok malah di la ilaha. Maaf gak usah marah lah, nanti kalau kamu marah mukamu ciut loh. Mengkeret nih ya. Nyanyi ya sayang ya. Mah. Bisa nanya. Loh kok mau itu harus nyanyi toh. Iya ya. Bisa nyanyi sayang. Bisa tapi karo Karo piye? karo sinden TV nyapo kok. Oh pengen karo sinden. Oke. Nyuwun sewu Pak, nika kepareng Nggih. jumeneng sinten nggih? Oh, saderenge Mbak Niken, mau Mbak Niken kan sampun dhisik. Cih. Ada Mbak Okwa dengan Mbak Wanda. Tak pilih sing perawan-perawan sik. Oh ngoten. Heeh. Tasih steril. Iya, steril. Oke. Heeh, ya. Mas Ya. steril urung tau kejamah sapa-sapa lho Mas. Disiarke no Oke. Mbak Okwa dan Mbak Wanda.
Yuk kita sambut ada presiden cantiknya Indonesia. Sik. Kok suarane kok cemeng ora iso suarane kaya apa jenenge MC Pantura kae. Ditoto to. Yuk. Bapak Ibu semuanya. Yuk, ada siapa lagi? Ini dia artis yang berikut ini. Presiden yang sangat luar biasa. Ngok ketoke kok gawe-gawe to. Piye nek? Ora natural ngono ya, Met ya. Natural, kurang natural. Ya sak contohno, Nek Met. MC, wi lagi yo ngono wis mengenang. Piye? Contohnya. Yuk. Malam yang sangat luar biasa tentunya. Supaya malam hari ini Babatan benar-benar bergoyang. Babatan benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia tuh. Ada. Mas, hop. PKMC-mu wis apik lho, kata-katamu wis bener. Lah ya. Cuma guyumu sing kedawan. Katan to, Pak. Kataan deh, Pak. Kedawan. Guyu ki cukup sithik wae, sementing kata-katane. Oh. Baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu divanya Indonesia. Ada siapa dia? Supaya malam hari ini Babatan benar-benar berdendang. Ada siapa dia? Nah iki abape mambu tenan. Salammu Aku dhewe. melu kaget. Niki malah mboten natural nek Ah. jenenge. Lek ngono ku yo kesithik to, Mas. Tegese iki aja kesithikan ngono. Ya. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Terus? Sedengan. Apa? Sedengan. Lambene kaya kupu-kupu. Baik saudaraku, saya panggilkan divanya Indonesia. Ya. Ada siapa dia? Yang satu ini tentunya spesial untuk Anda semua yang sudah hadir. Oke, Bapak. Cocok. Ada si cantik Sulastri. Budul ngono. Sik diralat ya. Gen sampean iso bedakne endi sing wis dibojo karo endi sing perawan. Oke. Siji Mayang Anjarsari, sing siji Okva. Omong nang ngono bintang anu gen cetha. Mayang Anjarsari karo Okva. Heeh. Ngomong pripun? Kuwi mau. Kita tampilkan. Kita tampilnya. Tampilkan. Kan. Ada Maya, Mayang. Octavia, Mayang Anjarsari Anjarsari. Anjarsari, bersama Mbak Okva. Mbak Ova. Nyonto. Sebate. Menika. Monggo Mayang dan Okva yo. Sampan wis do sepo-sepo tegese do tuwek-tuwek mestine sindan ngadeg loro iki iso bedakne endi sing jek perawan, endi sing wis dibojo. Oh, nggih. Wis iso bedakno apa ora, Mas? Iso. Piye caramu? Sing ndi? Gampang. Carane piye? Caranya gampang, Dong. Piye kuwi? Nah, aku wis dari penglihatan wis ngerti ya. Ngertine piye? Lah nek sing kono, Kene wis oversize. wis oversize kaya sepeda motor iki Tahu kok iso. mesin. Sing kok ciri-cirine apa? Cirine piye? Ini gampang, lek disawang kok samping. Heeh. Wis iki ketok kenceng lho, Pak. Dadi Apane sing kenceng? anu maksudnya pandangan iki Alah duduk, tukui. kowe yo mikir kuwi to, Dong. Iya, ayo padha. Ambemu. Wong kok ora ngerti Carane carane. padha tuweke nyapa Ngene lho, takon. ora kaya ngene. Wong iki secara berpikir ilmiah nek maringi jawaban ya sing ilmiah.
Nek pengen ngerti ki jek perawan apa ora ki gampang. Carane Kowe njupuk kodhok. oh, Iki ilmu ilmiah. lah kok itu IPA. kodhok IPA iki wis diteliti karo dokter Jerman. umpamane. Umpamane kodhok jupukan kanggo sawah. Ya, Ya mau tenggene ngisore sinden. Ngarepe sinden. cah wedok. Cah wedok, nek cah wedok ki jek perawan, kodhok mesti muni. Muni piye to? Peret lho. Kodhok. Ngoten Pak, nek kula ilmiah, Pak. Oh iya ilmiah. Iya, toh? Perawan kodhoke tak leh kene. Nah, Plek. Ngene. nek iki wis dibojo, Nek dibujuk. mesti kodhok muni. Piye? Unblong. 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 Wah, sesuk mbahku tak kene kodhok. Lah muni piye? Alah mriki yo wok. Ngawur kowe iki kok iso. Niteni perawan kok nganggo kodhok. Nyuwun sewu. Ben sewu, Mbak. Lah kae lho nggonmu kae. Kok rono kabeh iki lho ngapa? Oh iya. Aku wis duwe bojo ya jek apik lho. Heh? Aku wis duwe bojo ya jek apik iki. Iya. Ora blok. Iya ya. Kok padane bojo. Ora Sajake terus ngruyuk sing perawan tok. Lah iya. Ora Kowe trimo lho, ngono. Paribasan oleh iki, kowe padha karo nemok emas. Lah sing kene. Kene padha karo nemok telek nek ora kowe kuwi. Ora apa-apa nama telek teles. Apa kuwi? Masih elek ya pantes. Lah nek aku, Telek garing. apa kuwi? Wis elek maling. Lah kowe maling ora. Aku ora maling. Ora maling. Upama maling ya konangan terus. Lah kok iso konangan terus? Sak mono gedene kowe. Carane to. Sakmono gedene rayu gajih tok. Lah nggih. Lah ndelik apa ora? Dalange melu. Jenenge cucuk. Bar maling umpama lho. Ya. Maling. Salah aku maling. Yo, terus digoleki wong, Ya. ndelik. Mesti wonge ngerti wong krungu kok. Ngerti krungu piye? Ora ngono sih. Makane olahraga. Saiki wis malih ora ngono. Nyawa. Waduh, babai. Babae. Ora masalah, ora masalah. Babindah sementing pasanganku ayu. Selamat malam, Mbak. Selamat malam. Boleh kenalan enggak? Boleh dong. Namanya siapa? Okva, Mas. Perkenalkan, aku Aldo. Oh, Aldo. Kowe lah diape-apeno. Bagus banget namanya, Mas. Iya, Aldo itu panggilan. Kalau asliku Kevin. Oh, Kevin. Iya. Oh. Anu ya. Panggilannya Bagus S. ya. Oh, S. Ya, espes. Espes sih kalau dhuwur kok espes. Ora usah melok-melok Ora, ora. ngono, kowe kenalane ambek aku. Iya, Yo, aku kan wis kenal. pasanganmu urusi yo aja ndradas kok makane tandurane kancane Lah kuwi iya. kok. Kowe kira wedhus ya? Di Okva, Iya, Mas. tidak masalah ya kamu berpasangan dengan aku. Enggak apa-apa. Apa sih kalau dilihat fisik itu enggak bisa. Yang penting kan hati kita. Iya kan? Wah, hatimu bosok. Yang penting tulus ya, Mas ya. Apa iso mesra? Lah kowe tenan umpama dadi omahku tak buang. Ya nyapa? Ora ikhlas aku. Tenan aku. Kok sing ra kelas kowe to, Met? Mungkin no. Sing Apa sebabe? Katine bosok yo Sakne lho, matku kaya Mbak Ova ki. Dipikirlah urip pisan nang donya ya mikir milih bojo ya sing ayo. Si Tarji. Apa? Suwe-suwe kok gatel kupingku ji kowe. Ah kowe berarti urung ngene kok cirine inallah mak sabirin. Iya to. Ah kowe biasa. Ya Dik iya. Heeh. Ayo Sudah, berbuat sudah, ya. Mas. Sing sabar, Mas. Ya sepurane dia aku terbawa emosi, Dik. Iya. Kuwi Wong ketoke lanang kok dielek-elek kaya ngono to, Dik. Oh. Tapi sampean sayang to. sayang aku. Kuwi lemu ketoke mergo nesu terus kuwi yo. Melembung awake. Oh lho kowe blembu. Kuwi gara-gara kardi. Karbit, kardi. Aku yo ngerti no. Kenalan Dik. orang dalam. Gak apa-apa ya, Dik. Ya aku lemu dah gak apa-apa ya, Dik. Gak apa-apa, Tapi kan Mas. sampean gak ngerti. Aku ning Apa? kene dagelan, aku ning omah nae camat kan gak ngerti. Iya. Aku ning omah duwe dam truk loro kan sampean gak ngerti. Hmm. Wis to sampean nek sida karo aku tenan tak mulyakne, Dik. Tenane ya. Walah tenan. Janji? Kan? Janji. Oke, Janji. Mas. Janji. Minum jamu sambil diitik-itik. Opo? Iya. Ya. Cuma kamu, Dik, yang paling cantik. Aku gawene ngono kuwi to. Kenalan apa ora karo aku? Ora Bojo bocah. kenalan lho. Ya apane Kalau kan ada- kenalan. Lah kuwi kenalan kok. Kuwi kenalan nak lagi ero. Lah dhewe ya lagi ero lho etok-etoke. Lah dah wis suwi lho WA-mu lho. Wis tak anu. Ya apa? WA tak save. Tak save. Ngono lho. Deva, Dalam, Mas. satu lagu deh buat kamu. Ya apa itu? Ya biar hati kamu terkentuk. Ih, Terkentung. Terketuk. Oh, terketuk. Ngapa awak dhewe pian kepethuk? Nah, semisal iki lagi.
Piye rupane? Ora usah kemaki. Nyuwun sewu lho, Pak. Iya. Nggih sithik-sithik kula sombongke to, Pak. Ah. Jenenge wong iso kebisaan nggih. Kok iso ya potongane kaya sentolop. Sukle tuwek meneng ya. Asale saka Ngopo to sirik padune. Lho, bojomu siluman gonggo lho ganggu terus yo. kurane Mas aku gak kena anak kena Lho iki kendang. ning omahku dhewe yo iki lho Pak. Angger krungu kendang koplo kok terus polahe ra kaprah. Iki lho urusanku nyapa kok terus bablas kethuk. Jane kok sampean to, Pak. Wong-wong tuaku ae bingung aku angger kendang yo kaya ngono kuwi lho, Mas. Kowe nyanyi apa kowe? Lha iki nyanyi Sing guri lho piye? Heh? Sing guri-guri yo. Sing guri-guri mah dari wong tuamu wetone ora kathok. Kato asal angel lho gelem wong tuwek ra disin. Lah kok sadar nek kowe ra duwe isin. Aku ini Nembe iki lho Pak Komet sadar wong tuwek ra duwe isin. Lah iya. Kowe ngono kuwi wah, didelok. para tuaku lara untuke tak banyoli yo. Bocah kocro ki bocah ki marang tuwa lara kok dibanyoli. Lah salahe wong lara untu saking goblok-gobloke wong lho. Lah nyapa? Lah coplokno kabeh ya ra duwe lara untu. Apa lara gusi paling iya ta? Ora nek dahar piye? Eh? Nek dahar piye? Moto sesuk tekan nggon. Kamu. Ayo, komen aja kalah karo mesrane karo ki mau. Toto. Ayo. Oke. Ayo Mas. C Mas. C. Sampai nyesel to kuwi. C. Kok wedoke sing gak telen to kuwi? Mesra Pak, mesra. Oh, mesra. Wong sing wedok ya menel ngono kok. Yo ben to lah ngopo kok. C. Andai kau tahu aku mencintaimu Kok sing lanang sing diputeri piye kualik celok. di dalam Oh alah. hati. Seneng ya Mbak dolanan kekean seneng ya Mbak. Sumpah temen tenan. Rara sayang. Telah terukir indah namamu. Aku takut kau meninggalkanku. Ada ya sih. Aku Kok iso tanganmu kok nyandak ngono iki? ya mati tangan. Iso ya jenenge Alah, dadal ngene driji iki kok iso. jempol kabeh, Kok kok. iso tanganmu? Dasar ngene wani ora. Ya toh. Aja ngono Dik, aku tau ngono asam urat kok. Asam urat apa patune wedi ya rek. Wedi nyapa? Wedi turu teras. Aja mbok omong ning Aku kene. mbok pangku ya kaya tuku kursi. Lah nyapa? Lah kowe kaya sofa anu potong. Kowe tak buktekno Dik. Ayo cek. Ndi, Cek, cek, cek. Ayo muter. Set. So. Wet. Set. Oh. So. Hey. So. Weh, dua-duaan. Aduh. Iya ki. Kecepet to? Dadak mumbul bareng iki ngapa lho, Duk? Saking semangate yo. Iki tak kira cah wedok alus tiba yo biayaane. Alhamdulillah. Alhamdulillah piye to iki. Wis saking sayangku lho Mas. Untunge- Ngono kuwi Mas. Yo bojomu ki lho gragas terus yo. Gak ora apa-apa aku lho kuwatir awakmu. Lah nyapa? Aku lagi eling nek awakmu wis aman lah, jelas aman. Umpama teko dawa, teko kene tes. Ongko. Ya apa ya? Tak bejeti Mas loro to Mas. Ngopo Dik lara ki ngopo? Oh ya ngor bokong lho. Sampean ngrasakne nek tengah jeng debok mawon. Ngopo? Sampean teng kene rekasane pupu ki mak tekan. Pak Kangko apa wani ora wani. Lah nyapa ora wani Pak Kangko iki wong lanang pimpinan keluarga Mas. Enek keadaan apa siap nggih Pak nggih. Enggak i. Ora. Yo. Ora ngarawani. Kowe ngerti titenane. Dalang iki anggere ngejak bojone wis gak ngarawani piye-piye. Ya sendika dawuh. Ketok nek ning kene iki, "Woi, iya, Aku anak sapa? iya." Sang geni atasi. Nek nang omah ya gak Piye? tukun LPG, Mas. Nggih.
Wong wedok ngono. Pasangno sisa ngono tak pasang kebledesan. Pasane wong lanang rasa kebledesan ya. Ayo diselingi tembang nggih, Mas. Tembang. Tembang. Iki ana pamundhut. Napa, Pak, pamundutan? Mereka saking Pak Dargo Kos, saking Desa Kandangan, Ngawi. Penjane Pak Joyo Sudarno ingkang kala wingi tanggal sekawan nimbali kula sak kanca. Alhamdulillah. Bot-bote tresna kalian kula lek bar nanggap kula niku kudu dadi dulur. Ah, nggih. Kula tebih saking mriku tindak mriki. Leres. Nyuwun tembang kalih nggih menika wacanan. Napa tembangipun? Nah, niku napa? Ninggal katrenan kalih caping Gunung Jengleng menika wonten bebungah gangsal 100.000 kagem Pak Kangko. Enten, Pak? 500. 200 lho. Aduh, iki dalang ra jujur iki. Wong diparingi 500 kok medun karek 200 to. Kok karek 200 piye to? Lah tulisannya pira? 500. Kirang 300 lho Pak nggih. Pak Kangkos sing Sumpah, ketone lho Pak. aku mau nampane yo ngono kuwi tak buka yo enake 200 kuwi. Aja kaya ngono lho Pak Dalang. Aja kaya ngono. Sampeyan sebagai panutan disepuhke. Wong kacek 300 sampe gawe ya ta? Nyuwun lagu kalih ninggal katresnan caping gunung saking Pak Dargo matur nuwun menika wonten arta gangsal 100. Lah, niki kali 100 jirolu. Berarti kurang 3. Sumpah lho. Alah mboten apa-apa, mboten nek pas tengah juk jenengan paringi sing 300 nggih. Sik ora masalah kuwi, aku nyekel yo 200 kuwi. Kak wis cep wis. Kowe kok modele mbok patekno. Pak Dargo, nuwun sewu kirang 300, Pak. Saestu niki. Kula nampane mung 200 kok. Apa lho jenengan sing jujur lho, Pak. Tenan diakrek. Dan ngapu Kok malah miso. Kok malah dipisui to kula. Lah duit 300 tak nggo apa lho? Pun, mboten sak dipikir wong jenengan tanggapan laris 300 piye apa to Pak? Ndek diparingi mriki. Diparingi mriki. Apa lho jenengan kok modit men kene. Sik. Monggo mriki. Mun sak tase mawon. Aku rasa kowe. Walah, Ya mangi rasane. wong lanang nek Terbukti to. wong lanang nek wedi karo wong wedok ya sing ngene iki. Iya. Sangu budal kene Solo 50, 100 ngono kuwi. Nah, awake dhewe gak ya Met ya. Yo Kene nurut. Waduh. Ayo monggo diparingi tembang. Kok sik? Ndak diurang-urangke ya sing 300 tak tambah dhewe iki. Nah, ngene Sing lho. 300 nya. Iki jenenge keadilan sosial bagi seluruh desa. Aman setunggal, aman setunggal. Makasih. Nah, Tapi lah aku to. aja nane sisa. Wong lanang kok sembodo jare Mas nganten mau kudu njaluk apa tugakno. Kaya aku ngene lho, los lho. Lah terus oleh apa? Oleh apa? Alah wis ora melu duwe kok mikir. Ngantek lho. Mas iki kurang kae lho 300 aku. Lah, ayo tampil Tuh, satu. tambahin Aku 1. ki wong lanang sembodo, Nduk. Iya, sembodo jam. Matu utang 100. Gak iso. Utang 100. Sanguku pres ya. Engko medun tak balikno. Lah apa bolak-balik omong ngono. Jare cinta karo aku. Aku ki cinta, Dik, tapi nek Lah urusan iya. duwe ki nek gak utang bank angel, Dik. Oh, alah. Bang ndi sing percaya karo kowe? Lah nyapa nek ora percaya? Namamu nanti-nanti. Iki gara-gara dodok kuwi kok. Jane ora metu tulisane, kene muni 500. Aku timbang wirang, tak tomboki. Pak Dargo sing nomboki 300 kula Pak Dargo. Dadi hitungane gampil. Mbak napa niki tembake? Wonten awan ninggal katresnan kalian caping gunung sing dipilih sing ndi? Anjir. Nah, kok caping gunung sik engko ninggal katresnane nduk niken salindri. Nah. Ha nggih. Ya. Sampai gunung nggih. Saben bengi. Nah, ya. Jengleng lho riyen. Sing jegleng wis sik. Nah, jegleng rek dhewe-dhewe lho. Ora kena jegleng rek tanggane. Digaris. Ini kok kuat mumbul. Ya carane wong lanang ora kurang akal, ora kuat mumbul tak dongkrak to. Cis. Ya, aku pas iki. Ayo, Dik. Saben Aja ngono omongane tangga, Dik. Terganggu pasangan. Biasa Mas, biasa. Wis kadung begairah. Saben bengi nyawa nek nyawang ki lho biasa wae wong bojone ning kene kok nyawang tanggane kaya ngono. Memang gak metu to, Dik? Ngiler-ngiler metu ning ndi? Tak kira blonjo. Aku. Lha iki jeneng wong lanang mata keranjang yo bojomu kuwi. Iya. Tak terima. Terima lho, sing terima. Ya Dik aja guyu Dik, serius Dik. Iya Mas, maafin aku ya. Ya apa-apa, apa? Jeprono Mas, jeprono. Oh, alah ora mendino. Bojomu ora oh alah, bojone nek galak men. bojomu ora mbok jagal, Mbak. Ngono wong lanang ra duwe aji babar pisan kaya aku. Berarti jenengan kok sami. Jenengan kok malah ngaku.
Lah aku ketae dadi pimpinan gagah ning kene iki. Lho ki mau aku isu-isu kan tuku LPG. Kowe dijak live TikTok. Pak, live. Ini apa? Turu. Ayo Dek. Nyawa. Wah, langsung mentul sing wedok mencelat. Mentul bobote kelebihan sing lanang. Iya. Aku kok koyo rindu ya. Aku mumpul kene kok malah jendul. Kayak trampolin lho. Piye Dik rasane penak apa ora? Mendel-mendel Mas. Aha. Kuwi mbok jenggleng mumpul teko lho terop. Wipis keluarga enteng-entengan. Apa anak keluarga kok enteng-entengan dene? Tegese ora neko-neko. Ayo. Ayo Mayang. Urung. Urung sik to. Ngetes. Ora mbambol wenclok bledek wapok iku kok. Gede kok mencelok. Yen memajan among karo janur kuning Mas, aku buah Pak. Lek mujegli kanggo apa? Kok kaya pentil muser to medile. Puting beliung kok pentil muser tak Aku merok kapok. kok Jawa Timur. Kok. Puting beliung museri pitung puting beliung. Kira tak Nek pasur. ngombe obat aja kakek. Aku kadung semangat to, Dik. Ojo. Aku berpermangan yang ini. Pasanganmu apik, Mas. Bijol. Lho aja ora aja. Gurih. Lek semangat lah arep dijol. Aku ndelok-ndelok keadaan tangga ngono lho. Ayo, Dik. Nanti ning pasar Babat. Ya iki to jenenge. Ralat ya Mas. Gak apa-apa. Wae waton Aku malah koyo pitik anyang-anyangan to. genep setahun bojone sabar Mas. Ora apa-apa, sementing sampean ngrasakno penak, Dik. Iya Mas, Ben wong lanang sing sengsara ning ning omah aja sampe sengsara. Oke, Mas. Aku ora tega nek sampean keloro-loro. Makasih lho Mas. Keluarga pentil. Setahun nih bojone kok. Iya. Samper ngene tambah lagi. Lek sak meru gudine lho. Lah iya nada yak ngono gedine. Mbok diet. Pancen musuh keluarga Jariman iki repot. Dari mana untumu? Mami tak WA mi. Matur nuwun. Kok gene tanggane. Tanggane bareng Masih malah mbok tekane kowe
kene lho nek kowe nak iso. Kowe ape nyolong laku kowe? Ala wong ngene tok lho tuh. Lah ngene cok, ini kan sakit. Lah iki kendangku wae aku nyampe kowe melok goyang. Sing goyang sapa? Aku mau. Aku mau kukur-kukur. Entong kowe kok lobah. Aku ngimbangi pasanganku, pasanganku yo melok goyang. Kok nek gak padha goyange ora teko nggon. Ya wis. Oh, Iya. Oh. Kayak sewangan yuk. Vokal. Backing. Kene bekasnya baking soda. Backing vokal. Baking vokal. Aduh sayang kamu kemeringet ya? Iya ini. Tisunya mana sih? Gimana sih pasanganku kemeringet? Aku kan nggak tega. Mas, Aduh lah kamu kok keluar oli toh? Pasangan kok metu oli lagi piye? Lah bocor pake. Makasih ya sayang. Udah lah sayang. Panganan makadam ya. Makadam gue ngeprot cengelmu wi. Kamu jangan banyak gerak. Iya. Kasih Tipis-tipis aja Iya ya. tipis aja. Debok kopi yo ora. Pak Kang kau pengen lirik terus. Lah rawani popoy Pak Kang kau jenenge. Ora wani ya. Ya gelem ora gelem ya mungsuhku debak kok. Tebak mawon niku diladuki mawon. Lus ora iso ngentut. Ayo, Dik. Iya. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Panas udan, udan panas, panas udan, udan panas, panas udan, udan panas. Terus ngetek bojo. Panas-panas kehujanan. Aling-aling. Aling-aling. Capek Ya, Mayang. Nadyan wadan saratna Masuk dangdut Mas, yuk.
1, 2, 3, 4. Luar biasa.